Banmu mubam. Nang pinggiring pengawan maya sore tan kaya kelingan. Tulung. Walah par. Kene ngopo kowe iki? Yo alah bojoku cenek tulungan aku loe. Yo. Walah jan polah mau kepiye ya par. Wes kaya sing iki ning pidran. Yo wes kan kaya. Yo alah. Yo. Weh. Lere. Polahmu kepiye ya, par. Iso ngrusuk terus galangan karep latihan dadi wong atus apa piye kowe iki? Jan mangkel aku. Mau ki critane kene ning cah cilik gak rapi aku, Lek. Anake sapa ya, Kek? Jan geting aku, pengen tak titik untune. Sabar. Iki wayah poso. Kowe iki kudu iso menahan hawa nafsu. Karena mengapa? Karena muring itu sebagian dari hawa nafsu. Gek kowe iki nek gur kok nggo muring-muring ngono kuwi, lemu entuk poso gur entuk ngelih-ngelih tok. Ya neh, Lek. Iya. Eh lah iya. BTW, kepiye posomu? Normal lancar jaya apa ya ning minus-minuse? Emang iki aku postingan HP. Ora, maksudku ki posone ki lancar apa yo nganggo muka. Kene iki tertib ya, Lek. Kok ora tertib ndak rapatku abang. Oh ya apik nek ngono. Eh lah ya ngomongke poso malah dadi kelingan jaman cilikanku mbiyen aku. Apa, Lek? Dal critakno, Lek. Mbiyen ki dah tuh sama lele garapi wong tua gurek kuala lho lek begi kui kan bien jenis saya cilek ya saya dungu nau iya nek zaman cilek anu bien ke pepar nah aku bien tahu lek harap keconangan muka gak ke pie cerita nau moro cerita nau banyu gedel kok gorop. Aku ya saking bodohku. Kebatut kengerten. Di nek ketenangan muka ya wis banyu gedel tak nggo raup.